Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofi anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kasugengan katentreman saha karahayon gawit sih welasaning Gusti mugi tansah kajiwa lan kasalira dumateng panjenengan sedaya lumeberna dumateng kula. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pangemban pangembating praja, para satriyaning negari. Monggo pandam-pandaming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama ingkang merinten dalu sumandhing kitab suci wayuning Ilahi. Monggo panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring bukti. Kunjuk dumateng panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Satu pantes lamun to sinu tarsana. Kanthi linambaran terap sila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangasame. Nggih maradhapa awit saking parengipun Bapa Suparman saha Ibu Sumirah kula ingkang kapitedan sinaraya hambuka wiwaraning suka. Nggih minangka jejering pambiyawara badhe ngaturaken menggah urut reroncening pahargyan wonten ing kalenggahan siang dalu punika. Sagunging para tamu kakung Mbah Putri ingkang kinurmatan, saderengipun kula ngaturaken menggah urut reroncening tata wacara pahargyan wonten ing kalenggahan dalu punika. Monggo mugi wonten keparengipun panjenengan sami kawula dherekaken ngaturaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih ingkang sampun ngganjar wilujeng dumateng kita sami. Para lenggah kakung miwah putri ingkang kinurmatan, menggah tata adicara ingkang badhe lumapah wonten ing dalu kalenggahan punika ingkang sampun nancang saha rinakit dening para keluarga kang kaaneraken wonten ing pahargyan dalu kalenggahan punika ingkang sepindhah pambuka adicara kalajengaken swaning putra pinanganten Sarimbit saking wisma pareman tumuju wonten sangajenging pandhapi pawiwahan. Saperlu ngaturaken adicara pasrah saha panampi putra pinanganten Sarimbit. Sasampun adicara pasrah saha panampi putra pinanganten Sarimbit, daya-daya putra pinanganten kalenggahaken wonten ing Damparinenggo. Sasampun putra pinanganten kalenggahaken
Hadijara salajengipun hamilika hastungkara puji pandonga nggih waosan doa syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para lenggah kakung mbah putri ingkang kinurmatan. Wonten madyaning pahargyan panjenenganipun Bapa Suparman sekalian. Badhe marak ngabdi antara sami nggih ngaturaken atur pambagya arja. Nggih atur pambagya yuwana. Awit karawan panjenengan sami. Para lenggah kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Minangka pratandha paripurna pahargyan wonten ing kalenggahan punika Mbah bilih putra pinanganten Sarimbit sampun medhak saking palenggahan tumuju wonten sangajenging pandhapi pawiwahan saperlu tangkep asta handherekaken konduripun para rawuh saha para lenggah. Sagunging para tamu kakung mbah putri ingkang kinurmatan. Mekaten menggah tata adicara pamboyonging putra pinanganten Sarimbit wonten ing kalenggahan dalu punika. Awit saking punika mugi kasekecakaken lenggahan sarwi patering puja hastawa puji astuti wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi lampahing tata pacara pahargyan wonten ing kalenggahan punika purwa madya wasana tansah winantu ing suka basuki. Nun. Monggo tata adicara wali maturus nggih pamboyonging putra pinanganten Sarimbit wonten dalu kalenggahan punika kita buka sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sagunging para tamu kakung mbah putri ingkang winengku ing Sukabasuki Caraka pamedhuk putra pinanganten Sarimbit kados sampun dumugi wonten ing wisma palereman. Awit saking punika mugi kepareng hanglarap putra pinanganten Sarimbit tumuju wonten pandhapi pawiwahan. Dun.